Nyampe sini Kalimantan. Coba berdiri di Kalimantan. Sanoke bos tambang batu akik. Nyun sewu Gus, ngeten iki dikeki seni ngeten iki menghibur. Wong ning omah wis bodho momet diomongne neraka surga malah wedi kabeh engko. Urip kok penake koyo ngene ya Allah. Ngono kon salat yo jek angel. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bor kopi. Mboten kula ngade jiber gen kerja. Kula dugi Kalimantan Tengah, Palangkaraya. Mosok, Pak? Nggih. Namine? Agus pribadi. Agus pribadi. Nggih. Individu berarti jenengan. Nggih. Lah ya Agus pribadi ya. Menika sareng kalih tiyang setri. Memang wonten niat kula kepengin gadah putu. Pengen duwe putu. Nggih. Terus ngeten lho Pak Agus, jenengan niku kok iso teko kene apa duwe dulur ning mriki pas mudik apa piye? Kula kebetulan kelahiran Banyuwangi, tiyang setri lah tiyang Kebumen. Banyuwangi Kebumen. Lah kok Nggih. iso mletik teko Blitar iki piye? Ceritane piye? Memang niatan kepengin mriki. Teng Kampung Nggih. Coklat. Nggih, mboten kepake teng Gus Idam. Kebetulan kula nggak ada rencang ngaji sotik menika sering teng griya. Kaji sotik daleme pundi? Mboten jenengan mawon. Kaji sotik daleme pundi? Lho saya. Oh, akhirnya diinfo kali Pak Ji Sodik. Nggih. Nek kowe pengen ning Gus Idam, Pak Gus, ning Mahkuwa sik ngoten. Rencana benjang ajeng sowan teng griyane jenengan. Sesuk aku ning ndi ya? Rutinan. Wong nggih, benjing kula rutinan. Nggih. Wonten teng griya insyaallah. Nggih. Malam apa ta sesuk iki? Selasa, nggih, sampe ra ngerti dina ngene iki. Ya wis eleke wong viral iki ngene iki lho. Ale rada pikun ngene iki. Nggih sampe ra ngerti dina. Kula pokoke ben Senin dalu teng griya kula, Pak. Insyaallah benjang kula Rawuh saking Kalimantan kapan jenengan? kula dugi Kalimantan dinten Rebo nika tapi teng Bandung rumiyin. Jawa Barat. Jawa Barat. Terus Wingi dalu teng Solo, teng griyane Rencang. Terus? Tapi memang sengaja ajeng mriki. ajeng manggi kula. Nggih. Ajeng nyuwun tulung mugi. Niki berarti pertama kali cetuk kula. Nggih. Wah, Tapi mau- nek teng YouTube sering. Wong nggih. Niku mbok Pak Presiden teng YouTube nggih sering. Tapi Presiden, wakil presiden teng YouTube nggih mendina Nggih. cetuk niku. saya nate kepanggih teng jam-jam sien. Jam-jam Waktu tower 2024 jenengan pas haji. jam-jam tower. Nggih, sareng sien. Pas haji? Nggih, 2024. Oh, sareng kula hajine jenengan. Mboten, kula medal Kalimantan tapi nate kepanggih tapi Lah nggih maksudnya taune iki padha. Nggih. Sareng. Terus panggih kula. Panggih tapi kan jenengan kata rencang-rencange. Terus jenengan mek nyawang tok. Oh. Alhamdulillah. Nggih paling nek pas ngoten niku biasane kula nesu kok, Pak. Nek dicetuki wong nesu kok wesel masalahe biyen. Lho, kadang wong iki nek saking demene kali kula, tawaf iki lho. Bismillah Allahu Akbar, bismillah. Alhamdulillah wala haula wala quwata illa billah. Ngono ya nek wong metu karo rombongane. Ya Allah Gus Idam, rombongane tinggal. Wis ora wiritan dadi tawaf iki malah nyawang aku ngene semua ya Allah Gus Idam. Ngene aku wis meneng SNES kula adike. SNES aku ya wis ngono. Dilalah sanding kok malah jebor. Lah iki Kang jebor mateng. Akhire panggah foto aku meneng aku ngono. Tapi yo piye ra oleh nesu ae dhewe wis mikot tok Wis mikot aku ora oleh nesu ya wis ampet tapi teko hotel ya nesu. Ya Allah Pak Agus, Pak Haji Agus, yen kajine sareng kula. Insyaallah nggih, sareng. Dadi napa inspirasine panjenengan kok pengin cetuk kula iki nyapa? Nggih, kepengin kula niki gak ada putu. Terus Lah napa kula dukun bayi? mboten nyuwun pandungane mawon. Oh nggih ya wis ngono. Kan jelas to, Nggih, Pak. kula Lah sareng kali kudu tiyang Mbah setri. Minten lho. Nggih. Pripun? Kula sareng kali tiyang setri mawon. Lho terus anak jenengan sing pengen meteng ndi? Mboten nate. Mboten melok. Mboten tasih teng Palangka mriko, dados kula mriki nggih mboten bejo kali yoga saking kepingine nggak ada putu. Kepingine duwe putu terus kok pengen cetuk Gus Idam piye maksudnya piye? Nyuwun dongane mawon, pangestune jenengan, mugi-mugi. Jadi ya semono lho, pokoke nek jam malam iki Gus Idam wis ora ngaji nek, dukun bayi. Tenang, oke, kabeh tak ayahi.
Nggih. Amin, amin. Dukun bayi ngatasi. Nggih, siap. Mengke kula paringi toya niki nyun sewu Pak Ji. Dukun bayi. Kene nyenggol bojo titik ya wis meteng kok. Mboten usah angel-angel, Pak. Hadiah Fatihah Kanjeng Nabi, nggih. Nggih. Punya nomongi anak jenengan karo mantune panjenengan. Hadiah Fatihah Kanjeng Nabi, Nabi Khidir, mari kuwi Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jalani, mari kuwi nyun sewu, mbah-mbah kula. Yen Fatihah. Insyaallah. Mari kuwi muni ping 7, meteng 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 meteng. Lho, bene wong-wong iki ora percaya. Kene wis buktekne akeh, mohon maaf. Aku urung sampe ping 7 muni ngono bojoku mara-mara laporan kok. Meteng malih, Mbak. Mohon maaf. Niku paham nggih? Nggih, Tawasul sik Fatihah Kanjeng Nabi. Nabi Khidir. Mari kuwi Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Mari kuwi guru-guru kula, mbah-mbah kula. Fatihah. Jebret, meteng, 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 meteng ping 7. Dihitungi nggih driji ngono lho. Wah, wis ses. Moro-moro jenengan bulan ngarep moro ning ST. Alhamdulillah Gus, jenengan ternyata dukun bayi. Nih jalan-jalan. Insyaallah benjang menawi gadah putu suwan malih santen. Tapi gen rada gedhe, Pak. Mungkin nek jek cilik keplepaken rokok nek teng mriki. Mboten napa-napa kula nggih ahli hisab niki kan tukang rokok nih. Oh, nggih. Niku anak pertama to, Pak? Yoga kula 3. Niki kang barep. Oh, lah nggih anak pertama. Anak pertama. Beh. Sewu lho, rada wengi ngene kesabaran ya hilang. Jejak guyon lho. Benjing berarti arep Pak Sidik mriko. Nggih, insyaallah benjang. Oh, nggih. Ngapunten. Piye? Terus arep muni napa malih? Menyapa Palangkaraya, Palangkaraya. Palangkaraya alhamdulillah kula saged kabul, saged kepanggih kali Gusti Tam, mugi-mugi Gusti Tam panjang umur, sehat. Nggih. Ngeten iki pun marem jenengan. Insyaallah alhamdulillah marem. Nggih. Doanya untuk Kampung Coklat napa? Kula sangoni, Pak. Mangke, Pak. Kampung Coklat. Napa niki komentarin jenengan sebagai orang Kalimantan, Palangkaraya, di Blitar ada tempat wisata seindah Kampung Coklat, komentarnya apa? Komentarnya sangat mengesankan sekali. Kok malah sangat-sangat gede-gede iki piye? Ya harus didongakne, Pak. Nggih, mugi-mugi nggih sedanten saged masyarakat teng mriki seger waras, rezekine lancar sedanten. Ya alhamdulillah sedanten lah, mboten saged ngomong nih. Saged ngomong, tapi masuk nggih. Alhamdulillah. Niki berarti pertama kali di Blitar tahu ada Kampung Coklat jenengan pertama kali. Pertama kali. Oh, Masya Allah. Pertama kali. Mungkin putune jenengan janjak mriki, Pak. Insyaallah. Nek wis metu. Nggih. Berarti ya tahun ngarep. Kan meteng sik 9 wulan. Nggih, insyaallah. Enten hotele mriki. Tilem teng mriki saged. Renang niki saged niki. Ganti pijet iwak. Pun nggih, ngapunten lho Pak, kula nek omong nggih ngeten niki, Pak. Nggih, alhamdulillah. Niki wonten sodakan saking pinten sinten mawon, Pak? Sabar. Pak Paduka Bendosari, renyai Pak Haji niki. Wonten perumahan Bukit Mas Permai, Sanan Kulon. Wonten saking Kampung Coklat, wonten saking Yai Tamim, Gus Tamim. Wonten saking Pak Haji Beki. Wis niki ya jenengan omahe adoh sangoni 2 juta, Pak. Alhamdulillah, Gus. Niku mengke kena nggih bantu lairan. Gus. Menika kula tambahi mawon mengke kagem anu mawon. Sinten? Lare yatim mawon nggih. Wong nggih terserah jenengan. Kula tambahi mawon. Wah, iki wong sugih, Pak. Juragan tambang kok. Pak Agus, kedap-kedap jenengan usahane napa? Kula sadian mobil, enggak ada showroom mobil. Weh. Lah awake dhewe nguyai segara. Beh, iki no, ketoke tuku mobil rene murah no ae dhewe no. Ngijolne Avanza ning kene lho no. Showroom lho no. Wis ngeten ya, Pak. Jenengan kan sangune mau wis ancen jatahe jenengan kaya ngaji ni mang jatahe Pak Agus ya entuk 2 juta. Berarti jangan tambahi piro sak siring jenengan. Oh, gawenen no aku wedi ya duwite cah yatim kok. Gendika Margono e. Heeh. Kalih nek Gus Tamim niki gen ditampa bapake sik ngono. Amanah. Kalih niki pun Pak. Niki Pak, Pak Gus.
saking Kampung Coklat jenengan angsal coklat dibeto wangsul. Pakai telu sunai Kanjeng Nabi. Pak, cobi Pak, jenengan matur Pak. Kampung Coklat jos jis ngoten. Kampung Coklat jos jis. Alhamdulillah. Nunut. Oke, ditambahi piro Ji? Ora usah disebutnya apa disebutnya mbok sembarang. Sama, Pak. Wah, oke. Tapi artone kula ijoli lho niku. Niku kula tampi mengke kula ijoli mriki. Wah. Berarti arep nggih penglaris minggu niku mengke. Mboten. Napa? Digi apa? Mboten nate nyuwun panglaris. Dan piye? Terus arep digi apa? Pokoke nggo kenang-kenangan mawon. Oh ya wis. Mare yo ki mang lho. Anake mbarep. Mboten anak kula niku. Mboten anak kula niku 3 tapi niki anak pertama mboten anak kula 3 tapi niki mbarep ngono. Masalahe kuwi mang masalahe. Ya. Sampun 7 tahun, Gus. Sampun 7 tahun. Wis gampang, Pak. Enggak go sarung to. Sing lanang kok benjing ning pondok tukokno sarung Gus Idam series. Nggih. Wah, deder aleren minggu. Meteng-meteng, Pak. Nggih. Ya kuwi sarunge Gus Idam series, Fatihah kemang. Mari kuwi meteng-meteng ping 7. Nggih. Ses minggu. Tembak dalam. Ngapunten Pak Haji nggih ngeten niki. Wis ngapunten niki Yai Tamim. Yai Tamim niki nggih biasane ngaos tapi nggih mboten kosro kaya kula ngeten niki. Iki jalur garangan ngeten niki Yai ngapunten. Kula tampi alhamdulillah. Iku kula mboten ngitung. Oh wis mboten ngitung ora apa-apa. Oke, miki nggih dibalekne matur suwun. Nggih. Matur mbah nuwun. Doanya untuk Kampung Coklat dan semua yang sedekah termasuk Pak Wabub, Yai Tamim. Mugi-mugi sedanten sederek-sederek sedanten kau teng Kampung Coklat diparingi sehat seger waras, rezeki barokah. Mugi-mugi sedanten amal kebaikan sedanten tiang-tiang mriki ditampi kali Gusti Allah. Amin. Al-Fatihah. Tak omongi Fatihah nek arep ge anak wimang malah saiki wis biyene lah. Nggih tambahi malih, Gus. Wis pun ngoten mawon. Nggih, matur nuwun nuwun, Gus. Suwun Pak Haji. Nggih, pincang kula ajeng nggih. Lah nek mboten cethuk aja nesu lho nggih. mboten napa-napa, penting kula memang sampun Nggih. Ya, Niku wis apik niku. Pun cekap selak wengi seneni Margono. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik, tenang, dicek sik iki wong ngendi ae. Kok panggah nek wong Jombang ben aku rene. Kok iso teko kene piye Jombang? Ken Injing. Jombang, sik saiki diselingi sik sadurunge sing adoh. Tanggane Pak Haji Khalid sing duwe anak kerja ning kene apa ya bocahe sing kerja ning kene ndi? Tanggane, tangga iki, tangga Kampung Coklat. Jangan mriki. Anake kerja teng mriki. Oke, ibu niki lho, iki tak tulus. Pun Jombang sabar sik, turu sik engko tak gugah. Lah. Iya bahaya kowe ning ngarepe kono lho, Ji. Engko maro-maro mau wantuk Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Kula namine Siti Alfiah. Bu, panggilannya Bu Alfiah apa Bu Siti? Bu Al. Oh Bu Al. Maal. Oh iya Maal. Oke. Maal, daleme pundi? Niki Umure pinten? umure 70. Berarti desa Plosorejo. Plosorejo. Oh nggih, nggih tangga Kampung Coklat. Nggih. Niku kidule Pak Khalid niku. Nggih, Bu Al sak menika teng dalem mawon napa nggih tasik nyambut damel napa-napa? Nggih. Ya piye nggih duka? Nggih teng griya. Teng griya. Bu Al dereke dengan kehadirannya Kampung Coklat niki jenengan pripun perasaanipun? Alhamdulillah nggih saged ini jenenge. Mboten napa-napa, bebas jan anggap wong wis mulih. Nggih, jan bebas matur napa mawon. Maksudnya apa marem bunga apa anakku malih kerja. Marem ngoten kula di asal kegiatan
napa kuwi saged dodolan penake ngono. Oh jenengan nggih sadean. Nggih, asal pesenan bergedel, dadar jagung. Wow. Jenengan nggih bergedel ahli. Enak damelane jenengan. Enak nggih. Le, kalet. Wah, nyeluk Pak Khalid ya le ya. Ya mare dulure, enak ya le ya. Nggih, eco. Wow, mari jenengan entuk pesanan bergedel barang. Nggih. Berarti nek sawaya-waya kula pesen nggih saged. Saged. Wong ngene iki malah jujur tulus nggih Pak Haji nggih. Ya apa enake tenan. Berarti semenjak enten Kampung Coklat jenengan malah entuk pesenan. Nggih. Anake malah kerja. Nggih. Nggih, Mas Habib niku gadah garwa punan. Pun duwe bojo, Mas Khalid. Kok Mas Khalid, Mas Habib. Nggih, sampun keluarga putrane pun kelas 1 pondok datang mriku Pak Agus. Lho, malah iso mondokne barang, mondokne anake berkah kerja ning Kampung Coklat. Tepuk tangan buat Kampung Coklat. Kula nggih ngaji lho, Gus. Ngaji kat lekas wonten pengajian Yai Dawam tasih murite 18 ya, Le. 18. Lho, Le. Ya mohon maaf. Nggih, 18. Kata sak menika. Ya wis ngene iki lho, nek awake dhewe iki musuh dulure apa wong tuane awake dhewe, sehebat apapun kita ya tetep cah cilik. Nah, aku ning panggung ngene iki sesuk ning omah diperintah ibuku ya ingah-ingi kok. Le, mangan sik, Le. Nggih. Ya ngono. Cocok aku, rada kerep nek nimbali Pak Khalid ngono. Nggih. Kula pun nate lho, Gus. Foto Napa? kalih jenengan teng ngriku kula di. Lah diabdrekne napa dereng? Sampun. Wae dipasang banner ning ngarep omah. Gowedi ngono. Mengke pesenane bergedel gen laris. Terus jangan tulisi Gosikdam biasane pesen rene. Ngoten. Nggih, Bu Al sing kerja teng mriki yugane namung Mas Habib mawon. Nggih. Oh, masyaallah. Yoga kula kalih sitok niku lho Gus, griya kula langgar. Oh, nggih. Nggih. Ngertos. Nggih. Lor dalan iki to? Nggih. Nggih, paham kula. Cete kuning to? Nggih. Nggih piye? Aku ngawur kok. Bu Al. Nggih, kula demen kali jenengan. Kula demen ikhlas tulus jenengan wis enggak reno-reno jenengan. Niku wau jenengan ngeten iki lenggah ke jam pira? Kula Maghrib. ngeteraken Isa. mboten kula wau jarku dodol kopi gen oleh dhuwit alah ngaji ae. Wah. Tenang Bu Al. Uang sing dhisikne urusan akhirat insyaallah lho nggih. Atine ayem. Lha iki lho jan wong apa eneke iki lho. Dadi sire wau dodol kopi. Nggih. Tapi kan akhirnya krono dhisikne akhirat lho iki lho. Dawe Kanjeng Nabi piye? Mangkanat al akhiratu hamahu. Sapa wonge sing duwe tujuan utamane akhirat. Ja'alallahu hinahu fi qalbi. Atine ayem. Jenengan atine ayem no mboten? Alhamdulillah bangga ayem mawon. Ayem. Nomor loro apa? Wa jama'alahu samlahu. Nek wong kuwi duwe masalah, masalahe diberesi Gusti Allah. Nomor 3 apa? Wa atadhud dunya wa hiya rahimatun. Dunya bakal marani ngemis. Lah niki mengke gara-gara tak celuk kan entuk 2 juta iki kok. Bener ora dodol kopi, pilih ngaji, nggih to? Nggih. Ayeme oleh. Nggih. Dereng nek duwe problem ning omah sesuk moro-moro beres, ra niki engko 2 juta teko. Lah nek mang dodol kopi ya urung karuan tak celuk. Lah kula ngaji Sabtu pagi niku nggih aktif pokoke. Mboten niki santai teng kletakan Pak ngaji. Nek mboten enten kula nggih digoleki kali Pak Haji Edi barange. Wong nggih wong jenengan mesti digoleki wong jenengan nanti kaya ngene ya. Cocok. Niku mbok ning griya kula ya jenengan kula goleki jenengan. Niki wae pun nggih ditekakne. Anak kula anu mak wis pasang anu kloso pas Habib ngono. Mak ra masang kok. Ngoten Pak kula nggih teng mriki. Nggih. Niki dungane damel Kampung Coklat napa? Dungane nggih mugi-mugi dipun paring ana keluargane niku sehat sedaya pinanjang Amin. umur. Amin. Rezekine tambah banyak. Amin. Ngoten kula asal napa keropan lah kasarane. Oh nggih, benjing Pak Takim, Pak Haji Takim kersane order begedel. Oke, ready siap. Sudah masuk data. Sampun? Nggih. Pun cocok. Wis.
Wes. Wassalamualaikum. Sik. Niki 2 juta. Cukup to 2 juta? Cekal sembarang cukup, Gus. Dalam? Kula niku sembarang cukup. Lah iki lho. Lah nggih. Wong konak ae yo ngene iki lho. Ora kaya awake dhewe. Kurang ae. Niki dimbi Gus Tamim niki enten saking Pak Haji Beki, Pak Paduka, saking Pak Khalid nggih enten niki. Mugi-mugi sedaya ingkang sedekah. sedekah kala wau dipun paringana pinanjang umur. Amin. Nggih. Kesehatan zahir batin. Amin. Dipun paringana rezeki ingkang langkung kathah barokah Amin. manfaat maslahah. Amin. Dipun paringana keluarga ingkang sakinah mawaddah Amin. warahmah. Amin. Ngono. Wah, lumayan. 2 juta dongane dawa ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Bu Al, wong tulus. Nah, iku gampang digoleki karo Pak Citaki, Pak Edi. Ning dilek kok ora teko lek.